Hawane kok pengen kentu ae piye iki? Kentua Mas, kentua. Nek musuhe rasa mbok koni ya budal. Mergo apa? Rugi leh mau sunat. Lah iya. Terus piye iki? Golek bojo. Aku ora iso golek. Golekno ya. Eman-eman kundasmu, eman-eman. Lah iya. Ngomong kudu kentu dikentukno. Rasa dimpet. Lah piye neh tarah yo kahanan. Rugi kowe, rugi. Lah arep piye meneh? Aku iki eling bentuke, tapi lali rasane. Tuku wajan keliru panci, mangan sego nggene pupuji. Senajan saiki ra dadi siji, muga besok langsung rapi. Amin. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit. Ani, Aku ora butuh bondomu Mas, aku ora butuh duitmu. Sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaan. Alah gatel, gatel. ini parah ini. Satu bulan yang lalu operasi datang Singapura, dokternya sanjangan Mbak Manohara nanti setelah 1 minggu tidak boleh kena air dulu, katanya kan begitu. Nah baru kuwi aku kan mulai beda montoran nang Indonesia. Iki lho, iki ora omongane wong gendeng iki. Teko Singapura beda motor perotol teko Batam. Maksudnya setengah Indonesia. Terane aku iki ora duwe lho, aku operasi BPJS lho Mas. BPJS sapa Singapura iki lho kowe bacok. BPJS kan programnya pemerintah. Iya, tapi Singapura ya beda karo kene. Program Indo duduk ning Singapura, Indonesia. Ya mbok bute ngono basa kuwi aku teko dalan kudanan Mas ora nggawa jas udan. Aku yo kaget jadi dokter kan seminggu ora oleh kena banyu. Kuwi lagi kamangka lagi 3 dina. Aku kaget kok Surabaya kesusu tak buka Mas. Terus lah kok tukul neh to. tenan. Ya ora kena. Kuwi kan tunggalane capar to nul. Get tukul. Ki jenenge kathok apa? Jenenge kathok apa? Katok gajah. Kathok gajah. Nek gajah ki telalene? Telalene panjang. Oh, telingane? Telinganya lebar. Gajah. Gajah. Binatang yang Amat besar. Telinganya lebar, telalenya panjang. Ini namanya gajah. Iya. Bunyi. Gajah kok bunyi ta, Dede? Bunyi. Nek sing mijet awakmu, oh coba sing mijet iki coba muni pora. Sinten? Niki Maya, Nduk Maya. Maya, coba dipijet Nduk Mayang muni pora. Kok kleru? Ora. Coba sik to. Pijet Nduk. Kleru. Oh, gak dipijet ndase kok. Lah ya kon ndase. Kok munine beda. Pucuke, Mbak. Waja pucuke. Pucuk muni. Oh, ngono muni. Nih pucuke. Iki. Rasa. Ma, aku ki mbayangke umpama ora duwe duit blas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak iki piye to, Ma? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya keri bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedone terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar ngetoke duit. Oh iya, Mak ya. Palah repot ya, Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif, Mak. Nek kuwi konslet pikirane iki wisan. Iya. Dadi manten iki pisan kanggo Selawase. ora oleh Pegatan rungono wae. kowe ping pira? Aku pindho aku. Lah lho. Aku Pindho ae sombong iki lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Enyek.
aku tak sambutan sik Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Atek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda Iya. karo daerah liyane. Beda ya Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya. Tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kala. Lah iya. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki apian opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Amit. Iya, tapi amete ya bisa naik aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene Ya ora iso kok nanteng. apa ngene manis kok cewek-cewek kok cah dedok ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Uranium nuklir. Jadi Amerika negara besar superpower adidaya iku takut wedi ambek nuklir. Kalah ambek wong Kediri, nuklir mlebu Kediri dipangan wong dadi bakso. Bakso nuklir, ono bakso granat. Sambele sambel mercon. Ning Surabaya malah ono rawon setan. Wong Kediri iki sakti-sakti tongseng dipangan. Molen dimplok. Malah ana ibu-ibu sore-sore kletis-kletis ditekoki ponakane. Mangan apa bule? Kuping gajah. Sakti-sakti. Gawe sayurnya jangan kunci, berarti kan lawe gembok, tangobeng. Gulane ae gula pasir, gula batu. Sakti-sakti wong Indonesia. Mulane Amerika kecil musuh Indonesia. Wong lanang ngertine tangi turu melek moto wedang kopi wis temawis nang meja, sarapan ya wis dicepakni. Sarapane mesti lak dhisik dhewe bar sarapan ngono kuwi ngertine kerja mangkat makarya. Balik makarya biasane bedhug utawa sore ngono kuwi ngertine balik anake wis mening, bojone wis mening, omahe wis melanting. Ora ngerti kesele wong wedok upreke wong wedok sedina kuwi mau ki nandangi apa wae. Wong wedok sedina uprek sing lanang ora ngerti padahal sing wedok kesele kaya mbuh pantesa boyoke kudu pedhot. Ngono kok wong lanang angger-angger lek ngomong nang endi-endi jerene bojone kuwi mau ki ra oleh megawe, ra oleh kesel-kesel kon nang omah wae dipenakne. Dipenakne dengkulmu amblek kuwi. Lah wong wedok ket isuk tekane sore kuwi lho nandangi penggawenan omah ra enek rampunge. Kuwi ngono jenenge ora wong lanang menakne wong wedok, tapi wong wedok menakne wong lanang. Lah kate ora, lah lek wong wedok ora tandang gawe ning omah, sing ngurusi anak, sing ngurusi omah kuwi sapa jajal. Lah lek gor ngendelne tenagamu dhewe, iso-iso malah awakmu kuwi sida budal megawe. Mula lek diewangi-wangi wong wedok ngono kuwi sing ngestokne diketokne ora malah mbrekele lek ngomong sak penake udelmu dhewe. Dek, maafin abang ya. Lebaran ini abang nggak bisa beliin kamu baju baru. Iya bang, nggak apa-apa. Bukannya abang lebih suka saya tidak pakai baju. Nek titike putih wong gundul kuwi.
Kok mesti ora pas kok mesti kok iso. Pamane sret, blenduk dhuwur apa? Dhuwur tok, P. Sret blenduk tengah. B. Sret terus blenduke mengisar. Mengisor tengah rada mudhun. Heeh. Lusi meteng kuwi. Mesti ngawur apa nek dijak omong-omongan mesti ngawur ae. Oh, rumah sangun. Lah maca apa iso pamane? Ini Diwaca ini. Ibu Diwaca ibu. Bu Titi Diwaca budi. nek diwaca kabeh Ini ibu dibubuti. alah ra kok bertukul goblok Ini brondol kabeh kowe iki Ini ibu ibu dibubuti. alah ini Iya. Dados manten menika napa to sing kedah dilampahi menika manten sing penting ambekan. Dados manten menika kedah ambekan Get Pak ngegenti kancane iki. Sumpah kok kaget tenan. Ngomong blekutak blekutuk. Lah piye? Lah kon piye? Aku Ayo sing jelas. Lah mangke to. Manten wadon iki kudune karo manten lanang piye apa bekti apa kudu kepiye? Lah kudu dilus-elus. Sing paling penting golek apa manten lanang karo manten wedok. Manten pokoke wong urip ning alam donya sing penting golek bolongan wis cukup. Lah ya toh, kuwi mesti negatif omongmu. Lho ora datu iki. Bolongan ki bolongan sing Lah piye? dadi ngene, umpamane nuwun sewu, bose iki mobil anyar tanpa enek bolongan utawa lawang ra iso mlebu bosok, ra iso mlebu mobil. Oh, iya. Omah apik magrong-magrong ora duwe lawang, ora enek bolongan bosok. Mantet. Lah gak duwe, lho, ya ora. Bolongan? Lah, maksudnya bolongan hati tresno karo tresno. Kuwi ora iso dadi siji. Iya. Itu yang dinamakan cinta, CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Dadi wong urip ning alam donya iku kudune piye? Ayo toh mlaku bareng-bareng. Oh, dadi bolongan ki sing digoleki. Tapi ya perlu kudu iso nutupi babahan awa songo. Kuwi perlu. Lho, iya. Bolongan iki lho. Bolongan songo to. Songo ning awake dhewe. Contone nuwun sewu, kula tutuk setunggal. Siji. Tambah irung menika 3. Telu. Terus meripat 5. 5, kuping 7. 7. Kurang loro. Engko tak foto tak kei WhatsApp, engko tak kirim. Lah. Tak kirim enggak penak omong saru. Pokoke bentuke ngono kuwi lah. Ya. Aku wis ngomong to. Sing penting iki awake dhewe golek seduluran sing penting. Menghibur masyarakat yang ada di sini. masyarakat. Jenengan nyuwun apa? Kula kedah pripun? Monggo. Kula hibur niki masyarakat. Lah kowe rene arep ndagel iki sangomu apa kok teko aku lak porsine dhewe-dhewe lak ngobahke wayang caturan wayang. Porsimu sebagai dagelan apa sing kok ungkapke mau lak wis mbok rembug karo kuntet. Lah sing ngomong dagelan sapa? Lah kowe dadi apa? Lah apa? Loh, sapa sing ngomong dagelan? Penyanyi aku niku asine. Lho. Penyanyi. Lah penyanyi bos aku asine. Sapa sing ngomong percil dagelan? Penyanyi. Suaramu kok gembreng ngono. Lah, lho, Demi cetok aku ning genane aku dhekne orkesane kono. Kan karepe nyeluk Demi. Enek aku mulih dhek. Umpama awakmu ning kono, aku dadi Demi. Kok mulih? Salipan karo aku. Napa? Kok mulih nyapa? Lah biyen aku kan tau gendeng. Dadi dhek wedi. Tapi nuwun sewu, lagu kula, swara kula niku adoh ler-ler lintune. Lagu apa awakmu kok yo ngerti lagu-lagu saiki? Coba. Ki Mas, ki. Niki tukang keyboard jenengan iki. Garoh yo. Lho, gemblung. Sampean ki enek-enek ae. Oh. Niki gadan jenengan, Bos? Nutut apa ora iki orkes ilang karo. Ram bahasa aku. Wong kudune kemlelet sik, Net. Perkara kamu sombonge didhisikne. Dadi kemlelet ki dhisike. Dhisike perkara melarat keri, Bos. Pikir keri. Itulah namanya. Namanya siapa, Mbak? Indah, Bang. Perawan kah, rondo? Ya jelas janda lah, Bang. Kalau pacar punya apa enggak? Punya dong, di like 1, di IG 1, di Facebook juga ada 1. Pacaran kok neng Facebook, Mbak? Kapan metenge? Aku jane pengen adus ning laut ben seger. Tapi wedi ndokmu dadi ndok asin. Berarti nek prinsipmu ngono nek wong wedok adus ning laut yo kacange dadi kacang asin ngono. Lah kowe apa ndek kacang? Blok. Yo kok jaran. Anjay.